Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Ming kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gicokmu. Yen kowe iki ratu sak pepadaning ratu sak karepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik. Kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani ngias marang Kyai Prabu Kresna. Kowe ngilani jadaning Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nuwun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampean dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat mung kere mung batur kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani sadar ora kowe aja ngece karo kawula cilik justru kawula cilik iki wajib to ayomi ora konjur kaya ngono kuwi dumeh gejangkrang sila tumpang kenjangan jengkul neng kursi sing nglungguhke kursi sampeyan ki wong kaya kula wong kaya Petruk ngene iki paham Sritenon ning sono maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwarama Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring tadet wimbuk kekanda amrek ingin katiuping
Maruta Maruta Mando saparan mangambar kongas Hyang Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat nuning nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung pambage paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula nok-nok nuning nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati. Wonten ing praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sesemban kula jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku Yayi tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sawanipun Raka ing Mandura wonten ing praja Ngamarta tansah manggya widodone skala durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula non Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Dimas kadangipun kakang. Yayi Werkudara ndak tampa siadi ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Werkudara. Siadi ngabekti karo pun Kakang wis tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Jodipati. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakna nggone lenggah ana ing datul ya praja Ngamarta. Yayi Werkudara, kaya ora kepenak praptaning pun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing praja Ngamarta. Yayi Werkudara. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi. Punarjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati. Miwah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Dimas. Ya, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Pangestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah
Koko Prabu kekalih, Koko Prabu Ndarawati wah Koko Prabu Mandura. Iya, Dimas. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Yo, Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projeng Amarta, Yai Arjuna. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi Neklasdewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogyasa ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe saestu damel kagiat raos ing manahipun ingkang rayi ing Amarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta nanging menawi wadi tumraping kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Amarta Koko Prabu sesemban kula Yayi wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten Projeng Amarta ing rikelenggan sak mangke menika ingkang sepisan tetinjo dhateng karharjanipun paduka Yayi Prabu sakadang kadheyan wonten ing dungkap angka kalih sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana dene sowan kula mongko tanpa cecala ingkang saderengipun menika estrinipun sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tombak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ingkang sinandhang wonten negaring Ndrawati Yai Prabu Puntadewa kadang kula Yai Prabu Darmakusuma Hanjrah ingkang puspita kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanyo maweh raras renaning driya Suraos kados pundi Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka bilih rawuh paduka badhe nyuwun senjata pitulung dhateng ri paduka para Pandhawa Koko Prabu Yayi wale-wale menapa estunipun sampun wonten tigang candra etang lenganing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nampi welah ing Jawata negari Ndrawati kadidene nampi pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula nglawaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tanantu karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sarenarite sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang saged damel pepadhang tumraping negaring Amarta utawi tumrap negari Ndrawati tanah sanes kejawi namung paduka Yai para Pandhawa
ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Yai Prabu. Mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten sanget mboten kinten Yai Prabu Ndrawati prapta wonten negaring Mandura. Monggo sarwi tawang-tawang tangis. Sareng kula dangu menapa wigatosipun dening Kresna sowan wonten negari Mandura. Piyambakipun matur bilih negari Ndrawati ke Taman Pegebluk. Monggo saged waluya nirmala jati tempah mulya menawi Ndrawati tinumbalan pustaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labadanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi weweteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun dados dipun tetepaken dening jagat bilantawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Ingkang boten saged dipun pisahaken. Mila kula inggih menika dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Prabu Samyaji. Dinten mangke suka lilaning penggalih paduka anglilakaken pusaka Ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja Yai. Inggih. Koko Prabu. Menapa ing sampun dados dawuh paduka kula sampun saged anampi. Namung jernyatanipun Pandhawa menika mboten namung kula piyambak, namung Werkudara Janaka kembar menika ugi kalebet piranganing para Pandhawa. Mila langkung prayogi menawi kula tetarosan lan kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi Yai. Dimas Werkudara barep Kakang kuwi. Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndrawati. Piye Dimas mungguh penemuning Siadi? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waliyaning Praja Ndrawati nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal selak waton dadi sarana padhang lelakon Praja Ndrawati. Dimas Arjuna kepiye? Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu bebasan kadawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning Praja Ndrawati. Dimas kembar, Koko Prabu nadyan kula kadawan mlampahi ing tebih, kula mboten badhe selak. Wonten dados sarana waliyaning Praja Ndrawati. Semanten ugi nadyan kula kadawan beta barang ngawrat. Badhe kula lampahi wonten dados sarana waliyaning negari Ndrawati, Koko Prabu. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mekaten kesaganipun para kadang, anggenipun sami tunggalan badhe anyeng kuyung. Dateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Waduh, Yai matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kadhawuhna menggah menapa ing kedah katindakaken para Pandhawa. Yai, malih-malih menapa? Cetha sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi medal margine panjenenganipun ingkang Raka lampah priatos. Wonten ing salebeting priatos menika kala wau wonten swanten dumeling ing tanpa wujud bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun Raka Ndrawati. Inggih menika mboten sanes kejawi menawi para Pandhawa kedugi ngampilaken pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kinarya tumbal wadaling Praja Ndrawati Yai Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beda kang reribeti
demadyaning Pasewan Agung Negari Ngamarta. Nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata ing Ndarawati, tunalindra ingkang wicaksana wasis. Dinampining Rayi Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Ndadosaken legeg penggalipun Nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa datan mubah, datan musik ngantos kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten wardu Jarawangeca. Nginang durung ngabange dodondan manjing dasaring Sabta Pertala kasaru geger njaba. Biyangarsa tangamping murid kursi bal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan saka krangkeh gajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel abdi kinasih Ngamarta utusan atmajanipun Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petruk Semana Lurah Bagong mantun mancan tumanca niti minggah Datlaya. Minyak kang samya sumema dadosaken geger kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca biyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Mendrak alon tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta
yen ngandika magawe branta Koko Prabu dereng ngantos pun ranggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Petruk Panakawan mongko sowan tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayahpura jagat Yayi nadyan mekatono Petruk menika tasih Panakawanipun Pandhawa mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Yai Prabu Darmakusuma Koko Prabu lenggah pinarak ingkang langkung sekeca kawula nun ngestaken dawuh Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan nuning Datulaya Praja ing Ngamarta Petruk kantong bolong nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene Demawaing Tawang Tuwang sinuwun menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa paduka diagung pangaksami menawi wonten kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten der kula menika namung Panakawan kula namung kawula alit menawi wonten telepatipun diagung pangaksami nyaya Petruk ora dadi ngopo kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju nyaya Petruk ndak tampa pangestu tampanana Panakawan nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing Tulamanu menawi wonten lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan diwaji prayoga nonggon mulungga nun inggih sanget mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu Petruk sinuwun Ndarawati menika iya Petruk oh nggih wilujeng Den bekti kula kunjuk sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng Den bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den Ndara Baladewa. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestu ning Baladewa tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Lho. Lah kok dadi ora semaur ki piye? Aku ki Ratu Mandura, nimbali karo Panakawan wujude Bagong, tak timbali apik-apik kok ora semaur. Petro, Nun. Adimu ditimbali kok ora semaur, Gong. Kok ora semaur? Kowe wis tau weruh aku kentrir apa? Ayo urung. Nah, nek urung ya sing apik nek nimbali kuwi. Arep aku ki mung wong cilik, arep aku ki mung Panakawan, ning aku ki ya menungsa, Tru. Dumeh kono dadi ratu terus wenang ngedan-ngedanke kawula cilik napa piye? Ya nek arep diajeni ki ngajenana, aja sapenake dhewe. Aku ki nang omah disembah anak bojo nang kene dilokke wong edan. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika nggih klentu kok. Lho, kleruku ana ngapa niki? Bagong menika dereng nate edan kok diundang wong edan. Walah dalah jebul loro atine tak celuk wong edan. Ya wis, yen pancen loro atimu tak celuk wong edan, wong Bagus dhewe sak donya Bagong padha rarja sapraptamu. Wong Bagus dhewe sak donya Bagong padha rarja sapraptamu. Gong, kowe iki ditimbali wong edan ora semaur, wong Bagus ora semaur. Kowe tak omongi ya, Tru?
Aku ki nek ngiloe sok girap-girap dhewe lho. Lah ya lah ngopo? Lah kok diteluk wong bagus. Wis bayangno. Sing jeneng wong Jawa ki wong ngece karo wong lulu kuwi larane lara wong lulu. Oh ngono ya. Aku elek dunekke bagus ki padha karo kowe kabar bohong. Utawa saiki jenenge haem. Hoak kok haem. Aku sore-sore anggere weruh ajang metu iki rasane kaya wis. Isih sore, heeh. Kuwi jenenge ora pas kaya ngono kuwi, Koko Prabu. Piye? Panjenengan nimbali mbaya sing apik wong Bagong menika tiyangipun kados mekaten kok senengane dijarak lho. Mbaya cukup Bagong ngono wae, tak kepenak to. Ya wis. Bagong Padhararja sapratamu. Nah, ngono wae kepenak kok. Padhararja sapratamu. Heeh, slamet. Lho, ora bosok ya, Ndreng. Lali nyuwun pangapunten wilujeng dereng sambikala. Yo. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa pangestu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayogan nggih mulungguh. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Asuk neng ngoten niku. Ora kok dume dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngedan-ngedanke. Wah, ra suwe lemu dadi ratu. Bagong niku nek omong jan ngoten niku di ngapura nggih, Den. Yo, ora apa-apa aku wis ngerti watake Bagong. Petruk. Nun, selamat kamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat kamu. Nun nggih, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa. Petruk Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong Petruk tak tampa. Ponakan Petruk, ponakan Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula Ndara Nekulasedewa. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung Ndara Nekulasedewa. Iya tak tampa. Prayogakna Petruk. Lha nggih. Prayogakna Bagong. Lha nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk kanthong bolong wonten dawuh. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka karepe bapakmu Semar, apa pancen diutus dening wong tuamu? Nun nggih. Sampun kepareng matur sinuwun. Wis ndak keparengake Petruk matur sembah nuwun. Menawi wonten lepat atur kula Diageng Pangaksami kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Iya Petruk wis ndak tampa. Nun nggih. Menika ngaten nggih sinuwun. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Nuwun sewu. Bapak Semar niku wis pinten-pinten dinten menika mbebingung atine anak-anak. Udakara wis wonten sesasi niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane awake waras. Iya, nggih. Mula terus kula kalih Bagong kalih Gareng matur ngersani bapak, "Pak eneng apa to, Pak?" Nek pancen bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak ki mengkaring paring pangandikan, mengko sing nuruti anak-anak. Merga wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Nek bocah-bocah kaya aku Gareng Bagong ki isih bocah kuwi dadi gupang kula wentahing wong tuwa. Ning nek anak-anak wis dewasa kuwi kudu iso gulawentah kelawan wong tuwa. Nek nganti aku Gareng Bagong kok ora iso gulawentah karo wong tuwa kuwi aku dadi anak sing murtad. Bakal ditutup lawanging swarga kanggoku. Mula nek bapak duwe apa-apa, duwe pepenginan ngendika wae engko anak sing bakal mituruti. Bareng kula matur ngoten niku bapak niku terus krekel-krekel. Waune mboten kersa dhahar, mboten kersa ngunjuk. Terus teko dijoke teng gelas dunjuk. Terus watuk terus maring pangandikan. Bapakmu ngendika apa? Ngeten iki. Ampun kinten kula mboten tata krama kalih Sinum Prabu Darmakusuma, nung kula ajeng nirokke apa sing dingendikake bapak. Iya ya Petruk kepiye? Ngeten iki. Truk, Reng lan kowe Bagong, aku meneng wae iki ora aku sedih, aku meneng wae iki aku ora masuk angin, aku ora lara. Tur aku ora mikir keluargaku wis mentas kabeh. Ning sing tak pikir iki kewajibanku urip ana ning alam padang. Kowe ngerti to? Biyen nek aku gelem dadi dewa iki uripku ora kaya ngene iki. Ning merga saka gandrung nggonku, gandrung marang katentreman, gandrung marang karukunan, mula aku milih dadi titah, dadi pamomong, dadi wong loro saudon telu saurupan.
Sing tak mong ya kuwi para satria ing ngatetekan ati suci pepayung budi rahayu. Nganti aku momong para Pandhawa iki momonganku sing paling suwe dhewe tak mong wiwit Pandhawa isih cilik nganti saiki wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda aku ndereke para Pandhawa. Tur aku ora ndang pamrih apa-apa, ming netepi kewajibanku minangka dadi pamomong. Aku ora milik bayar, aku ora milik bebungah, aku ora milik ganjaran, ning aku milik supaya apa sing tak karepake kuwi iso kasembadan lantaran para Pandhawa. Ya kuwi memayu hayuning jagat. Aja nganti jagat iki kobar dening angkara murka. Iya. Nggih. Lah kok Bapak sedih pripun? Ngene to. Ngamarta kuwi biyen negara ingkang kondang panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripah karta tata turaharja bebasan. Wiji digawa manuk miber wae tiba ning lemah Ngamarta bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Kuwi saka subure, saka apike, saka tentreming para kawula, saka rukuning para kawula. Kuwi biyen ning saiki kok wis beda. Sing tak weruhi ngendi-endi padha regejegan, sing tak weruhi ngendi-endi padha bentak sirah, sing tak weruhi ngendi-endi padha sikut-sikutan plirik-plirikan mung perkara sepele. Nganti mentala nekak sedulure, nganti mentala mateni tangga teparone ming perkara bab sing sepele. Lah iki tegese Ngamarta iki wis krisis moral. Rasa kamanungsane wis ilang. Wis ora ndek rasa kamanungsan antaraning siji lan sijine embane urip ana ing tengahing alas. Iya Petro. Nek Ngamarta tak nengke wae arepa diayomi dening para Pandhawa, iki Ngamarta paribasane omong kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh Ngamarta mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek Ngamarta ambruk, sapa sing dicucuh? Semar. Mergo Semar ora iso momong marang para Pandhawa, ora iso njejeke marang para Pandhawa, ora iso nuntun marang para Pandhawa. Ngoten iku. Terus kula takon melih, lah kok terus Bapak kersane pripun? Mula aku pengen bangun Ngamarta kanthi sarana aku bangun kayangan. Kaget kula. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kaget kula mesti niki mengke apa-apa dibuyukke teng kula karo anak-anake kabeh. Monggo kula anake Semar niku ya kabeh kere kabeh. Kok arep bangun kayangan. Saderenge kula matur Bapak wis paring dawuh kowe rasa kaget. Aku bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, sing dumadi saka jamrut mutiara hergeni, saka emas kuwi ora. Embane wangunan ana ing kayangan kuwi ora. Ning kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kayangan ki papan sing kebak karukunan katentreman, uripe padha mat sinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning kono ora ana plirik-plirikan, ning kono ora ana ecek-ecenan, ning kono ora ana cedha-cinedha, ning kono ora ana regejegan, anane ming sayuk rukun tetunggalan manunggal urip bebarengan. Lah iki arep tak ciptake ning negara Ngamarta. Seranane aku mbangun kayangan ki mung kinarya sanepaning tembung sing luwih bener, aku pengen bangun negara Ngamarta pulih kaya negara ingkang dadi contoning para negara-negara liyaning negara Ngamarta ingkang kalukeng rat hanjayeng bawana nganti kalukeng ngebaki jagat iki wekasan padha niru marang negara Ngamarta ingkang negara ingkang kebaki katentreman lan karukunan. Lah syarate apa, Pak? Syarate kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 rawuh ning Karang Kadempel. Ngestreni nggonku bakal duwe gawe bangun kayangan sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada supaya Pandhawa nyaketi gumregahing para kawula, supaya Pandhawa iki caket rasaning marang para kawula. Lho, terus dasare piye, Pak? Lah iki ngene kowe tak kandhani. Janjane kawula iku ora butuh dibuyuki brana picis, kawula iku ora butuh diwenehi bondo donya kuwi ora. Ning kawula negara Ngamarta iki butuh dicaketi dening pengarepe. Nek pengarepe sregep nyaketi marang para kawula, kawula nggone padha dandan-dandan desa padusunan dicaketi dening para kawula ora ketaming dikaruhke. Niku sampun mujudaken satunggiling bab ingkang wigatos tumraping negari menika. Krana dados rana manunggaling kawula lan Gusti sami-sami hangangkat negari Ngamarta menika supados pulih kados wingi uni. Ngaten menika.
Mila sowan ngesanipun Sinung Prabu Darmakusuma menika ingkang wigati namung badhe amboyong dhateng para Pandhawa gangsal cacahipun sumardos rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten sakmangke kinarya ngrancakaken lelabetanipun Kyai Semar. Wewangunanipun Kyai Semar inggih menika badhe bangun kayangan cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Ora ngono ora rampung-rampung ya Gong. Wis cekat-ceket wae. Ha iya. Petro dalem apa kang dadi karepe bapakmu kuwi becik? Nggih. Lah terus ning Pandhawa ki ora mung aku tok. Lah nggih, 5 cacahipun. Werkudara Janaka lan kembar klebu Pandhawa. Mula aku tak nanting karo Pandhawa liyane dhisik Petro. Monggo menika langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas mungguh penemuning Siadi? Dina iki mangkat. Wah, yen perlu Semar ngetokke Prabiya, aja saka Semar. Petro, nun. Prabiya nggone bangun kayangan. Njupuka Njodipati. Entek ora apa-apa tak golek meneh. Alhamdulillah. Nyenengke Petro kantong bolong. Prabiya saka Madukara ya ora bakal owel. Petro kantong bolong yen perlu saka kasatriyanku ya ora bakal owel. Piye, Gong? Proposal masuk semua le. Sapa ora gleleng. Wah, wis aku bendahara lho, Tru. Lho. Aku njur ndaftarke dadi bendahara lho. Wis kudu. Nek ora aku duwite mesti kemecer-kecer. Ora ana gunane. Petro dalem kesaguhaning para kadang mengkono mau wis gumolong nggone bakal bantu marang bapakmu. Nggih. Ning rasaku isih kodeng. Sebabe merga iki mawana Piyai Agung ingkang rawuh uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, sinten? Koko Prabu Ndarawati. Sinuwun Kresna? Iya, Petro. Wigatosipun kok kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walu ya nirmala temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Kelima Sada, Petro. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Isane walu ya nirmala temajati yen tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Iya, Petro, Gong. Ndarawati ketaman pegebluk. Lho, terus Sinu Ndarawati rawuh mrene nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada arep nggo tumbal wadaling Praja Ndarawati supaya walu ya temajati jati temah mulya. Aku entuk omong raye, entuk. Ning nun sewu lho nek omong aku iki ora kok ngelincipi carang papak, ora kok aku gawe urup-urup ora, ming kanthi berdasarkan fakta. Piye? Piye, Gong? Nun sewu nggih sinuwun. Iya Bagong, piye? Ngeten. Wonten piyai sepuh sami nyebataken nek dadi pengarep ki aja mung netra lair tok sing dibuka, ning netra batin kudu iso nyawang. Merga saniki nuwun sewu, akeh wong sing seneng apus-apus, ketoke kanca ning nyuduk saka mburi, ketoke sedulur ning tegel gawe kacintrakaning sak pepadane. Nuwun sewu menika. Iya Bagong, ora dadi ngopo nggih. Kados sing kelampah menika. Saniki ngeten carane goleki ngeten. Kanugrahan niku diparingake dewa kagem wong sing apik bebudene, wontene bebendu pagebluk. Niku diwenehke dewa kagem papan sing pancen wis ora iso dielekke. Tegese papan panggonan sing pancen kebak maksiat, wonge kebak angkara murka budi candala. Niku pantes kena pegebluk. Iya, Bagong. Ning nuwun sewu, Ndarawati kok ketaman pegebluk menika miturut kula perlu dipertanyakan. Lire piye dasarmu apa? Lho, sing lenggah kedaton Ndarawati menika sinten? Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih ta? Mongko jagat menika sing dijuluk Prabu Sri Bathara menika mung piyayi loro. Siji Prabu Sri Ramawijaya, loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa sebabe nganggo jejuluk Sri Bathara? Merga piyayi kekalih menika tilas titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Iya, Bagong. Nggih. Nek sing ketaman pegebluk niku Ngastina, niku wong niku wis nglumrahke. Merga Ngastina niku nggone wong jahat, Ngastina niku nggone wong elek. Nek entuk bebendu ning dewa niku wis pantes. Nek sing ketaman pegebluk niku negara
sing ratune ratu lumrah ora titi sing dewa niku memper merga niku menungsa lumrah ning kok sing ketaman pegeblok papan panggonan sing dilenggahi ratu sing titi sing dewa ha niki teng mriki niki sing aneh teng mriki mula panjenengan ampun gampil percaya nuwun sewu lho kula ora ngubup-ubupi kula ora obong-obong ning niku kanthi napa jenenge nggih napa ya wah kowe iki nek omong sengaja terus mandeg dalan lali niku berdasarkan napa sing di kula aturke niku mung berdasarkan napa sing kula petung ngoten dadi napa-napa niku dudu petung digelar lan digulung aja nganti buntung tembe wingkingipun nuwun sewu lho mboten ngubupi mboten obong-obong ya nek sing rawuh menika kresna tenan nek plastik palsu nek palsu pripun ayo monggo pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kok ming panggesanganipun Sinuwun Prabu Darmakusuma ning niku dadi penguripane wong sak negara Ngamarta mula wis dadi napa disekseni piyai akeh nek Pandhawa ora kena pisah karo pustaka Jamus Kelima Sada nek Pandhawa pisah karo pustaka Jamus Lima Sada wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cintrakaning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nuwun sewu dienggo tumbal niku api-apike ming dipendhem mongko nek dipendhem niku ora bali meneh nek wis ora bali sapa sing kapitunan ya bener Sinuwun Darawati niku pancen dadi pujangganing para Pandhawa ning arep dadi pujangga arep dadi pengayoman kudu sing teliti ngati-ati mbanganipun kebacut diwenehke dilala kok dudu Kresna tenan ming apus-apus ming arep gawe cintrakaning para Pandhawa cobi sapa sing bakal kacintrakan manut semaning jajalan sukertaning bawane iblis lanan Bagong Gong timbali Ndara Baladewa iki lho ngapa to ana masalah apa to iki eneng masalah kowe mau muni apa kok dadi kowe tembak tak masalah kowe ngelek-elek Sinuwun Darawati sajake dulure tuwa ora trima lho sing tak elek-elek Sinuwun Darawati kok ora Prabu Baladewa kok aku ora ana masalah karo dheke kok timbali maju ora arep maju aku nek mundur ya gelem timbali maju Bagong pono kawan Bagong nun maju rene Petruk mundur nggih karepmu kowe serasakno. Ayo kena maju kono. Kowe ngapa itu aku kene wae lho. Maju kene. Iki wis tak uyuhi nggone. Moh, wis ben. Ya wis ben. Kowe ora tak ora diwesing, ora wis. Kowe nek engko ndak aku sing diseneni, wis sing gawe masalah kok kene wis. Ngayal kowe iki wis. Wonten dawuh. Ah ngono tanggung jawab. Jagung bakarane le. Tanggung perkarane. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye? Kaki balenono. Kakek Balanono aku tak krungu kowe mau guneman piye kowe prasaja karo Baladewa. Sing pundi akeh banget ta. Sing pundi sing ditakokke? Kowe mau nek Kyai Prabu Kyai Prabu Kresna sapa? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ngono ta kuwi? Ming upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nuwun sewu lho sampeyan niku Nalendra. Kula ora ana perkara karo sampeyan sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek mripatmu. Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu. Yen pancen kupingmu budhek mripatmu weruh. Wong sajagat iki ngerti yen Tanata Mandura Prabu Baladewa iki kadange Werdanata Ndarawati. Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Kresna? Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe iki ming batur, ming gedibal. Kowe iki ming kawula, kowe wong cilik. Lah kok wani nyas marang Kyai Prabu Ndarawati? Anggepmu kowe iki apa? Pok lera. Ngene omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sing meneng atur tapuk cangkemmu lho. Bos iki aku ki mikir lagian malah cerewet to. Ayo Gage, karo wangsulan napa? Gage, wangsulan napa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku merga wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu napa sing kula kandhake niki napa kleru napa?
Sing kula omong kene iki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndarawati kok ketaman pegeblok, mongko sing dadi ratu niku Titis Dewa. Niku ora sesuatu yang mustahil. Mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Meng kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gicokmu. Yen kowe iki ratu sak pepadaning ratu sakarepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani nges marang Kyai Prabu Kresna. Kowe ngilani jadaning Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nuwun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampean dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat, mung kere, mung batur. Kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani. Sadar ora kowe? Aja ngeceng karo kawula cilik. Justru kawula cilik iki wajib to ayomi, ora konjur kaya ngono kuwi. Dumeh gejangkrang sila tumpang kendangan jengkul neng kursi sing nglungguhke kursi sampean ki wong kaya kula, wong kaya Petruk ngene iki. Paham? Wong arep sapenake dhewe lho. Kanan wis tentrem arep digawe kisruh, kanan wis tentrem arep digawe geger ki maksudmu piye? Aku meng ngomongke apa anane kanthi dasar bener, ora ndek niat apa-apa bol. Lho. Bol piye? Lho, jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol kok ora gelem. Gong. Ndara Baladewa kok bol jijiki ora. Muni ya kowe. Adu omongane karo Bagong. Sing tae cewek meneng wae kok sampean sapenake dhewe ora. Terus sampean ku nek kula wong cilik gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, sadurunge sampean dadi ratu niku sampean wong pundi? Wong endi kowe? Sampean niku nek durunge dadi ratu, nuwun sewu, sampean niku wong Widara Kandhang. Nggih to? Wong Widara Kandhang, panjenengan menika ya petani, panjenengan niku ya mikul garu luku, turut sawah. Ngono. Mula elinga marang kahanane ora sapenake dhewe. Kula ya ngerti sampean niku wong nesu, gampang wong kau, wong dosa. Ning nuwun sewu, nesu ki kena, ning perkarane didelok ngoten lho. Tinimbangane sampean mangke kewirangan, kula ora ndek masalah karo sampean. Sing tau nek-nekke meneng wae kok nuwun sewu sampean kakangne kok usile malah jajal-jajal. Sapenake dhewe ora. Kula ora seneng carane ngono kuwi. Gong, apa? Ki ngene dadi geger aku ora melu-melu lho. Wah, tutuk ndasmu. Ya melu wis rombongan. Ha kowe omonganmu ngono aku wedi. Ngono nek Ndara Baladewa nesu tenan piye? Ya sembah. Sing penting ade wangsulan sik. Kowe ki aja irih, Bona. Oh, ora sembodo ora. Sing dunak-unake aku kok sing kemringet kowe. Ora perkara kemringet wedi, Gong. Kalah ya aku. Syukur. Rong bengi kamprung. Modar kowe, rasana aku. Wah. Perayaan aku pokoke perayaan. Wis sapenake dhewe. Terus ajeng napa sampean? Saiki ngene. Kowe bali wae. Kowe bali. Tinimbane iki ku dadi perkara kowe bali. Loh, bali pripun? Bali kandha karo bapakmu. Bali kandha karo Semar. Semar kor jugarake nggone mbangun kayangan. Aja duwe gawe mbangun kayangan. Semar kon ngilu karo gicoke. Semar kon ngilu karo kanane. Semar kon nyawang cengele. Semar kok mbangun kayangan ki Semar ki gablek apa? Semar ki duwe apa? Wong sekeng, wong ora duwe kok mbangun kayangan. Cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakon jemak burunge. Bola iki dadi masalah tenan iki. Sabar, Gong, sabar. Sabar apa sing dunekke Semare? Nek aku ora apa-apa, aku dunekke wong kere. Wong ya kere tenan. Ha iya. Aku dunekke wong gedhi bal 17, wong ya gedhi bal tenan. Lah aku ki nek dunekke nek nyonto ora nesu to. Wah iya bener ngono. Ha iya. Ha ning barang saiki sing dunekke bapak wis pira? Bayangno. Bapak ki sesembahane awake dhewe lho to. Bapak ki saben Idul Fitri diparani disungkemi.
Aku dadi nang kene dunekke Semar wong sekeng, wong gedibal, mung kere. Ora ngilo karo gicoke, ora ngilo karo cengele. Nun sewu ngeten kula rada nesu niku ngadeg. Iya. Penyakit ora. Lho. Menteleng mripate, menteleng wae gedhe kok mataku. Padake apa? Arep ngopo kowe? Sampeyan ampun ngawur, Mas. Ampun ngawur. Sampeyan ngunekke Semar wong sekeng gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere. Dari sudut mana kamu memandang Semar? Dari sudut mana kamu memandang Semar? Semar tak tonton kanthi gelar lahir. Pancen bener Semar ki wong ora duwe. Semar ki kere. Ning Semar ing atase mung wujud kere tetep karo kewajibane, ora tau mangro karo kewajibane. Semar ki wong nrimo ora tau protes. Momong para Pandhawa sembian tekan saiki bayare ora tau mundhak, ora tau njaluk tundaan. Semar niku wong napa? Wong nrimo apa anane? Ngoten. Aku sampean ngunekke karo Semar gedibal 17 wong ala nyolok mripat saiki ditonton kanthi batin. Ngerti ora? Batin. Semar ditonton kanthi paningal batin. Ala-ala kae Semar ning jane kae Sang Hyang Ismarja. Ngawur. Hah? Ngawur. Sapa to? Ismaya kok Ismarja. Oh iya Ismarja kempis-kempis ya to. Nek ora apal ya aja sok nyebutke, nyebut banter ora apal kleru. Anu Ismaya, Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Dadi Semar ki asline nek duwe titel Bathara Dosen. Sandhure Bathara Guru. Ae kakane Bathara Guru. Kowe arep ratu, ha. Kowe arep ratu, arep kowe iki sewijining nalendra. Nek arep sugih blegedhu, kowe iki nek piknik pol nang endi ya? Sing gayeng Tawangmangu. Tawangmangu. Pol nang Tawangmangu. Ning deloken iki wong kere ngene iki. Iki nek minggu nek piknik nang Kayangan, Bol. Aku tekan Kayangan kono iki didusi widodari. Hah? Ya lah, aku nak nyeluk Bathara Guru ki Om Kirun. Engko dadi kowe ngece karo Bagong. Ngece. Pak Sukron. Tonya ya. Lho. Rumangsane ngece karo aku. Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngune-une karo Bathara Kresna, rubak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian. Tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki le gelut piye kok? Padhang ya nang isor listrik. Nek peteng le gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ah iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe arep melu-melu ora. Aku ki ping notok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Panuksmaning jajalan ati iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngecek karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani, tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadiktening Baladewa, wenang boyong pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Piye cara iki, Matur? Ora dong. Kecepeten e. Ate tekan jam belajar lati jale aku jale. Sira dikole kalau sira bocah lho. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasada. Belo, gawe sayembara kowe. Dasar para nyata. Tro. Gentane sik tak nguyu. Padune. Nek ana sareng gelut dikon kakangne. Ajire cangkeme tok sing ngombo. Ora wani apa-apa. Kersane pripun?
Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe ning sangku kuwi kadedaning Baladewa menang kebyong mesti teko jamus menang jimat 5 sada. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mung mbelani adi kula Bagong. Ewadene sampean pun paring pangandikan kaya ngono. Wah, mbangane bali kula disin-isin wong sak desa. Teng pundi? Apane moneter kadedan. Wah, ora minggat glandang kula regane ati kula. Manos narik jalanan sun. Bagong sing wani nyuwara seru lah kok malah tenguk-tenguk nang kene. Pun sampean saniki nek iso menggalih Nalendra pinter, iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Kok kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Dugang pisan ya modar, mula kula sulihke Petro. Lah Petro wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tenguk-tenguk nang kene. Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho. Ngetokke kekendelan kula. Apa ta sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsuh ku sapa? Panjenengan iso menggalih mboten? Petro mungsuh Baladewa, terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu. Lah sekira-kira piyai sing lenggah nang kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke. Mungsuh Prabu Kresna. Oke. Sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Modar. Lagi arep didak nyet petuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petra, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wonge wani, oke. Nek Prabu Kresna ki selawase urip ora tau perang. Nun sewu ming gaweane ming. Ning langsung mana mangadil kowe. Wani karo aku. Sing tak wedine apamu? Werkudara tendangan wong iki. Nah. Wanine ming ngundang Werkudara. Saya nek esuk-esuk nika, wah glalenge Raja Majapahit. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ada, mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora. Kowe sing arep nantang karo aku sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius. Lho. Iki tenan. Oke. Wadak kirawani ya. Iki dadi kepastian. Petro mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat saka arep aku tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki eleke nang kene iki. Kowe wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelo tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu keproke watu. Ana nganggo senjata cakrane tenan ora imbang. Ora entuk ketoke pusaka. Ya wis, ora entuk ketoke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tangane Bagong. Sing kandha sapa? Aku wonge ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho. Sekar Wijaya Mulya. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Oh iya. Iya. Terus kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho. Wong mungsuh kok duripke. Berarti aku ora duripke. Ora. Bangku jenenge ra adil. Masa kowe urip aku mati. Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang.
sing mati enggak bergerak. Men begegek meneng wae. Mah aku ra mau omongan kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing omongan kaya ngene aku wegah. Mah aku mboten kok sinuwun kula mung gojek mbangane ora ana. Guneman kula nek kaya ndoro niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih, iya. Ora sida Bagong, mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono, nggih. Pun nggih? Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nggih nggih, ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Matur sembah nuwun sampun ngemutaken dhateng abdipun Bagong. Noyah nayo Baskara Titi Mangsa. Weh. Anu maksud kula ngeten iki. Gandeng pun paripurna napa sing kula aturke kepareng kula nyuwun pamit madal paselan. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Petruk niku pancen kaya ngoten nika niku gampang munggah getihe. Ngerti teng dalan ana wong mlirik wae diunekke ngawah mecicil ngoten niku lho. Dadi nika sirahe niku panasan wong niku. Iya, nek mboten kula elekke ndak malah mirang-mirangke ngatasé abdi kok wani karo bendara, nggih to? Iya, Bagong. Nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Iya. Pareng sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Ndara Janaka kula nyuwun. Iya, sing ati-ati. Ndara Nekula kula nyuwun. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya, Yem. Nggih. Ora sampung pasewakan ketemu meneh ya. Nggih, ngestakaken. Tak enteni ning Gubuk Asmara. Ya, aja nganti lali janjine, ya ta. Hah? Oke. Engko tetengok ning Gubuk Asmara karo ngrungokke podang kuning. Nggih, ngestakaken dawuh. Ya. Menawi ngono iku terus diganti mlebu nang gendhing cucur bawuh, ya. Terus patalon ayak-ayak. Nggih. Ngono ya? Nggih. Pareng sinuwun. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Petruk niku ngayal tenan soalé nek ora aku eleke sapa sing arep eleke Petruk. Awinganane nika Padura bojone memean ditugeli. Sapa? Petruk. Apa ora edan? Bareng arep memeni bingung, awak mesu kok memename. Pemean ditugeli to. Ora memper to. Iya. Pun ngoten mawon nggih. Iya. Nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Nyuwun pamit, Ndara. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo. Nek ora ngono Ndara rampung-rampung. Nek nganti Petruk gelut karo Ndara Baladewa, Petruk kena nenggala jus mati. Ara kula dhewe ta sing rekoso niku mengke. Ra urunga rame nggih kula to. Iya. Bayangno nek kena Kyai Nenggala Petruk cilik lara gedhe tekaning pati sing repot kula. Iya. Dadak ngundake mobil BKKBN. Wis werna-werna wae omongane. Pun ngaten mawon Den pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Mangkelake. Oh iya Dek, 2 minggu sadurunge. Ora jane kowe iki arep ngopo? Aku kok ora tanggap to ya. Mbok yo gek dulungi 20 apa. Oh, blas ora ana kok. Apa perhatian sithik wae lho. Njaluk dhuwit. Ha mestine. Nalindra Siniwaka ora nyekel dhuwit Bagong. Nggih mpun, Ndara Janaka. Sesuk aku tekan Karang Kadempel tak paringi. Ndara Kresna ora duwe. 10 ora duwe. Lah sing mau ora duwe. Edane kok daulet ta iki. Wah, jan. Ora duwe. Durung ngomong. Wong kok cethile ngecek kok.
Lagi dicedhaki wis muni ora duwe ya nek njaluk dhuwit nek ora nek arep sungkem. Sungkem apa? Kowe kok sungkem? Nggih pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kirapate Handakawana ta iki? Nggih. Kowe sebo kok nang kene? Datulaya sampun kebak. Kowe nggodhe 300. Gadah. Nek tak jili. Tak sili aja tak gawane. Lah mangke anggenipun mangsulaken Njaluk Kresna. Oh nggih. Ben ngono wae ya kuwi. Lah aku pate kok nganggokake kaya ngene iki. Delahe. Monggo. Jenangan. Niku watu. Jenangan wae. Lho, sesak ki lho tak nggo. Sesak kok digawa lunga. Tak dol. Oh. Padha wae ora. Kae apa memper Werkudara. Utang pate Handakawana kok sing kok nyaur aku ki apa ora? Ora batur edan ora kelakon to. Koko Prabu namung semantena Bagong menika namung Panakawan. Yayi. Klelanana kula nyuwun pamit medal pasilan. Kula badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos damel geger negari ing Amarta. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkara paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara piye? Arjuna ulun ngemparing adhawu. Kepiye mungguh penemuning Syadi sapa ingkang bakal nampa pustaka Jamus? Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya apa ingkang mbok tindake ora bakal kleru. Arjuna kepiye? Namung dederek kersanipun Kakang Jodiwati. Nanging saora-orane Syadi kudu darbiatur ingkang sayekti bisa gawe padhang penggalihipun Kakang. Barep kakangku. Saking tindak tanduk ingkang bakal dilakoni aja kanthi kleru nyebuta marang panguwasaning Gusti. Iki wancine bedhug munggaoning sanggar pelanggatan nindakake manembah ing wanci bedhug. Sawise rampung nyebuta asmaning Hyang Mahanasa marambah makaping-kaping supaya entuk padhang penggalih barep kakangku. Sawise kaya mengkono tumuli paringna sapa aku percaya marang barep kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara banget gawe bombong penggalihipun Kakang Yata Yayi ento pancen kaya mengkono pun Kakang bakal nindakake kelawan apa kang dadi pamrayoganing sira Yayi Dimas Werkudara. Barep kakangku mangsa Baranga budhana kang padha seba ing Sunarsa kundur ngedaton Dimas Werkudara. Yo ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining panangkilan
Sanata kundur kedaton jeluk saking dampar ketana kirapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon kawistingal saking Mandrawa tindak nyosri Narata katiron saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggawe sang nata wau